Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, alhamdulillah ingkang punika panjenengan kaliyan kula tansah nampi kanugrahan saking panjenenganipun Allah. Saya punika ingkang arupi pitedah hidayah sinartan rahmatin Allah. Satemah ingkang punika panjenengan kaliyan kula saged ngawiti kesan wonten ing alami madya nindakaken pirangan kewajiban punapa dini sunnah. Alhamdulillah tatkala kita dibangunkan dening Allah saged ngawiti lesan kakina akan kakam dikir maos kalam Allah rogo kakina akan untuk bergerak menuju undangannya Allah, baik itu undangan yang berupa menjalankan ibadah sholat berjamaah, sinartan undangan untuk menimba ilmu. Insya Allah mangke ngantos suruping surya panjenengan kaliyan kula tansah pinaringan pitudah saking panjenenganipun Allah. Amin. Bapak Ibu kang kinurmatan, tidak ada perjalanan yang perjalanan itu selalu dikawal dening malaikat Allah. Satemah seandainya di dalam 3 perjalanan ini orang itu mengalami puputing Yusuf alias wafat, orang itu akan dinilai menjalankan ibadah. Dalam hadis Imam Tabrani, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kharaja sing sapa wonge metu saka dalemi hajja nindakake pangibadahan haji, famata tumuli sing metu saka dalem nindakake pangibadahan haji kusito kataballahu lahu ajrul hajja illa yaumil qiyamah." Mula wong iku bakal ditung nindakake pangibadahan haji terus ngantos tumekaning dina kiamat. Ingkang nomor kali waman kharaja lan sing sapa wae wong iku metu saka dalemi muktamiron nindakake pangibadahan umroh, pamata kok anggone metu saka dalem nuhoni undangane Allah nindakake pangibadahan umroh kok ya uga sida, entah itu di perjalanan, entah itu melaksanakan umrohnya, entah itu di Madinahnya, kok sida. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika kataballahu lahu ajrul muhtamira illa yaumil qiyamah. Mula wong iku ditung nindakake pangibadahan umroh ngantek tumekaning dina kiamat. Lah ingkang pungkasan punika memberikan motivasi dhateng kula panjenengan. Waman kharaja lan sing sapa wae wong iku metu saka daleme ghajiyan fi sabilillah nindakake jihad fi sabilillah. Jihad fisabilillah niku bela agamane Allah. Kalebet menimba ilmu, membicarakan ilmu, menyampaikan ilmu, itu juga jihad fisabilillah. Famata kok gelalah anggone metu saka dalem
nindakake lan ngrungokke utawa ngandhake ilmu akaban agamaning Allah. Pamata kok yoga sidok kata Allahu lahu ajral ghajiza ila yaumil qiyamah. Mula wong iku nalikane sida wafat ana ing jihad fisabilillah, mula ngantek temekaning dina kiamat wong iku ditung jihad terus menerus. Bapak Ibu ingkang dirahmatan, alhamdulillah enjang punika kita termotivasi dening panandikaning Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada 3 perjalanan yang perjalanan itu kok seorang itu wafat nanti ngantos dinten kiamat ditung setunggal melaksanakan haji, kalih melaksanakan umroh, 3 jihad fisabilillah. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang dirahmatan, dinten punika kita saged ngawiti nindakaken pakarti ingkang utami, yaitu melaksanakan jihad, membela agama Allah, mempertahankan agama Allah. Satemah wonten ing dinten punika kita saged menimba ilmu utawi saged menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya Bapak Ibu ingkang dirahmatan, dinten punika kita sekedhik badhe matur makepuan kalian perkawis menggawe ampunan sinartan rahmating Allah. Dados njaluk ngapura sinartan mupati rahmating Allah Subhanahu wa taala punika kedah diikhtiari. Tegese diikhtiari niku awake dhewe kudu budidaya. Sepisan kita termotivasi saking panandikaning Nabi ing dalam hadis Tabrani. Idza marartum biriyadil jannah. Menawa sliramu ngliwati taman-taman surga, fartamu mongko padha seneng-senenga ira. Qalu para sahabat sami nyuwun pirsa, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, famaniyadul jannah. Napa niku sing diwastani taman punapa dene kebun-kebun surga punika? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, majalisul ilmi, yaiku papan sing dienggo ngrembug awake dhewe nglumpuk terus ngrungokke lan nyinau bahas perkara ilmu agama, yaiku taman-taman surga. Kenapa Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, majelis ilmu kok diwastani taman surga? Keterangan ingkang saged kita pendet wonten dalam hadis punika ing antawisipun saben-saben majelis punika mesti papan kagem ngrembug, nekuni, mengembangkan ilmu. Mila majelis punika dipun wastani taman surga. Mboten enten kok majelis ilmu niku papan kanggo ngumpi, ndak ada. Majelis ilmu niku papan kagem permusuhan, ndak ada. Mila majelis ilmu punika papan dinggo ngrembug becike wong urip ana ing alam donya. Mila saben-saben kalimat ingkang kita midhangetaken punika wonten nilai pahala. Lan saben-saben kabecikan ingkang kita uti wonten ing dalem majelis punika ing samangke badhe pikantuk piwales satunggaling kenikmatan. Sinadyan ten kene majelis sing paling abot niku majelis subuh. Karena padaran tesih kosong lan sak penak-penake wong turu niku bubar subuh. Ning sak penak-penake wong turu bubar subuh niku turu sing paling dilarang dening Allah.
Mila saking punika alhamdulillah kula panjenengan saged lenggah wonten ing majelis punika membahas terkait kalian ilmu kesaenan, ilmu ingkang linambaran agami. Mila nek enten sing dinglo paling ngantuk memang terus ke amarga niku kenikmatan. Ngaten nggih. Dinglo memang dinglo sing ngantuk nggih ditahan. Amarga niki penyakit niku bakal teko niku nek turu bar subuh. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, mila wonten dalam satunggaling hadis punika sinebat hadis qudsi terkait kalian menggapai ampunan sinertan rahmatin Allah. Hadis bersumber saking Anas radhiyallahu anhu. Mugi Allah Subhanahu wa taala meridai dumateng Anas. Qala Anas nate matur, sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Pilih Anas nate midhangetaken Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Qala Allah taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya bani Adam, he turuning Adam. Turunin Adam niku kalebet kula panjenengan sinadyan ta panjenengan le kula niku umat Muhammad tapi tetep punika turunin Nabiullah Adam alaihi salam. Innaka ma ta'utani. Turunin Adam sak temene menawa sira iku ndedonga njaluk marang panjenenganku waro cautani lan anggonira matur njaluk ndonga marang panjenenganku iku para cautani niku duwe pangarep-arep lan mesti pandongane punika dipun kabulaken dening Allah pengharapan yang bersungguh-sungguh ghafartulaka. Mula dongamu njaluk ngapura dening panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala ing kono bakal diapura. Ngalamakan namingka lan panjenengane Allah Subhanahu wa taala ora peduli, ora gagas sepira luput lan kesalahan sing mbok sandang fala ubali sepira gedene luput lan salah. Berharap semoga dosa kita itu terampuni. Kula tak nuwun pirsa. Sing lenggah enten majelis punika ngrumangsani akeh lupute apa akeh ganjarane. Kenapa panjenengan kok ngendika akeh lupute? Karena nek enek menungso kok ngrumangsani akeh ganjarane kegeden rumangsa. Mula Bapak Ibu ingkang dihormatan, dalam minggu-minggu niki kula niku hantar beni satunggaling kekhawatiran yang begitu dahsyat. Kula niku diuji dening panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala lara daya. Ning kula niku wedi. Seumpama ngantek kula niku tinimbalan dening Allah Subhanahu wa taala, kula niku urung duwe sanggup. Lan dosane kula niku biasa. Mula niki kula matur dhateng panjenengan terkait bagaimana mari kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Do ayu padha eling kematian sing awake dhewe iku urung duwe sanggup. Kula tenan iki Bapak Ibu, 3 hari berturut-turut niku nek salat niku entene mung nangis. Dadi tatkala saya sujud meneteskan air mata, kula wedi estu wedi nek umpama dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala kula niku urung duwe sanggup. Ngantos-ngantos kula niku matur kalih sawijining dokter, sing dokter niku mandhar mudan kalih kula. Amargi ra dikenal radi celak dumateng kula. Kula niku diunek-unek tegese diunek-unek dikandani sing antek ngantos. Ora ngono. Dokter ki ya berwong. Dadi aja piye ya. Aja banget kok wedi karo ngendikane dokter.
Amarga dokter iku ngendika oleh kula ngeten. Mbah, nek jenengan ijik bubut-bubut suket, ijik gatul-gatul, ijik macul, kowe bakal lumpuh ora iso obah. Kek bojo kula ya krungu, dados kula terus ngrantes, terus kula nglumpukke anak putu, kula melih. Lah, sing gan melih niki niku kula kalih dokter siji-sijine sing kula kenali niku kula diundang-undang. Wong kowe iki tukang ngandani wong, kok malah membebani bojo lan anak-anakmu sing waras dadi minder amarga krungu suaramu melih marang anak karo putu karo bojo. Sing tegas kowe iki ndek Gusti Allah, aja minder, njaluk pitulungane Gusti Allah. Lah terus kula kemutan kalian hadis punika. Ayo, tatkala di antara kita itu banyak khilaf dan banyak beda, aja minder dan celak marang panjenengane Allah Subhanahu wa taala, njaluk ngapura marang panjenengane Allah. Amarga ing dalam hadis punika dipun sebataken, sinadyanto dosamu gedhe Allah ora gagas. Nek sliramu rumangsane nduluput sing gedhe terus sira cedhak marang panjenenganku, ndonga marang panjenenganku, njaluk marang panjenenganku lan njaluk pitenanan, Gusti Allah bakal paring pangapura marang sliramu. Untuk itulah saudaraku, tidak ada kata di antara kita manusia pasti punya khilaf dan salah, dan tatkala kita merasa punya khilaf dan salah kersa celak dumateng panjenenganipun Allah, njaluk ngapura marang panjenenganipun Allah, Allah Subhanahu wa taala sing mudaneni bakal ngapura marang awake dhewe. Ngoten nggih. Karena apa Bapak Ibu kang dirahmatan, wekdal niki wong mati niku cepet-cepet tur ora nganggo dadak loro. Dan tatkala kita itu diwafatkan dalam keadaan kondisi ikhtiarnya baik, insya Allah nanti wafatnya juga baik. Untuk itulah istiqomah ing dalem nindakaken kesaenan, istiqomah njogo imani, istiqomah njogo islami, lan sak wanci-wanci awake dhewe luput bar salat njaluk ngapura marang panjenengane Allah niki ikhtiar. Mila ikhtiar sing utama niku dijaga dhewe-dhewe. Karena apa? Takmir masjid asidik putuk tidak bisa menjamin jamaahnya wafat dalam keadaan husnul khotimah. Pak takmir mau ngajak-ajak, ayo padha nglumpuk ana ing Baitullah, golek sangu dhewe-dhewe, njaluk ngapura dhewe-dhewe. Dados takmir punika namung ajak lan ikhtiar sing kepengin wafat dalam keadaan husnul khotimah awake dhewe-dhewe. Kula sebagai pimpinan rumah tangga tidak bisa menjamin istri dan anak-anak saya wafat dalam keadaan husnul khotimah. Kula dadi wong lenang, dadi pimpinan rumah tangga ngajak dados wafat dalam keadaan husnul khotimah, golek dhewe-dhewe. Ojo njagake wong liyan lan ojo gampang lupro kena tembung terus rayang masjid ampun. Amarga niki butuhe awake dhewe-dhewe. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lajengaken sabdanipun, ya ben Adam, turuning Adam, lau balagat dunubuka annas samai, seandainya dosamu kuwi sak akeh pendung ana ing langit, sumastaghfartani lan sira njaluk ngapura marang panjenenganku, ghafartulak, Allah Subhanahu wa taala kepareng ngapura marang dosamu sing akeh kaya pendung ana ing langit. Cobi panjenengan ngatosaken tatkala hujan mau turun, kaya napa dhuwur niku petenging langit nalika udan iku arep teka. Lah juga tatkala panjenengan punika ngrumangsani akeh dosa kaya mendung niku wae, nek panjenengan teka lan njaluk marang panjenengane Allah sinadyan to wis njijiki, tegese njijiki ya wis tumindake ora cetha. Ning nalikane sliramu iku sadar lan njaluk ngapura marang panjenengane Allah, sinadyan to uripmu ginalih ana ing masyarakat wis ora genah, tapi kalian sadar
lan mendapatkan hidayah panjenengan celak dumateng panjenenganipun Allah, maka orang itu akan diampuni. Untuk itulah mari kita berdakwah di lingkungan kita masing-masing, nyelaki marang kanca-kancane dhewe sing wektu niki urung kersa martobat marang panjenengan Allah. Dengan cara apapun mari kita mendekati saudara-saudara kita agar bisa bersama-sama memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena niki namung kultum dan hadis ini masih panjang dan masih ada kaitan 3 perkara terkait dengan ayat-ayatnya Allah. Makanya hanya ini yang dapat saya sampaikan di pagi yang singkat ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kelonggaran, memberikan hidayah, memberikan rahmatnya di antara kita. Satemah panjenengan kalian kula saged nuntasaken gesang di dalam bimbingannya Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.